mususi tiwul instan lur, iki tak ilangi sontrot-sontrote dhisik ya lur ya. Nah, bar iki bar tak pususi ngene iki ndur tak tus utawa ditiriskan. Nah, iki tiwul instan lur. Nah, kaya ngene iki terus tak cemplung ke dandang, terus tak dang dhisik tak tutupi. Nah, ngene matenge lur. Nah, tiwule wis mateng lur. Iki tak ciduk dhisik, tak seleh nggone marang kene. Ya lur. Iki bar iki gek dimam. Nah, iki tak ciduk ngene iki. Iki wis mateng lur, babe instane gelis, gampang matenge. Ngoten iki lur ya. Yo lur, katuran dahar bareng maem bareng-bareng lur. Nah, iki lur, aku mung cukup duwe tiwul karo sambel terasi ngene wae, karo apa kuwi jenenge kulupan mentah. Iki godhong kenikir, godhong simbukan mentah, kenikir mentah, karo keluntas mentah. Ngene wae wis kena dienggo ganjul weteng lho lur. Ya disyukuri ya lur ya. Sing penting gedhe rasa matur nuwune ben bisa ndadekake berkah tumraping urip iki. Ya wis lur, tak nutukne anggonku mam sik ya lur. Monggo lur.